apa piye? Yes. Panyuwun kumring sliramu rungono tangising ati iki liwat angin wanci telur aku titip salam kangen jroning ati Chandra Pesona saben ku nyawang potongku rasa kangenku marang sliramu biyen ate antum tresno bebarengan ning kedhong ombo saiki atom papanku gambar demi warnane aku tansah ngentuanku muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa jeneng ati nanging piye kudu tak lakoni Pak RT, Pak Iya. jangan jauh-jauh dari saya, nanti saya kangen loh. Jolali lomba make kelinci ucul loh, khusus Iya. Pak RT. Boleh, ditunggu nggih Pak. Pak RT mah rumahnya deket, misalnya hilang dari pandangan, iso langsung tak parani. Panyuwun kumring sliramu rungono tangising ati iki liwat angin wanci telur aku titip salam kangen jroning ati Matur nuwun. Ki nak nang kene aku kok dadi kelinci glundung ya. Yo, Pak RT. Monggo Pak RT, Merdeka ya, Pak? jajarannya Merdeka, asik. Mas Gondrong. Kabeh sing gondrong-gondrong tak celeki Mas Gondrong. Ki nak pecinan ngene iki kok kira-kira nyawer ora iki ya? Mangulan lunga nyang Bandung ora
lho Pak RT. Arisan. Aduh. Pak, ya aku ke situ ya. Pak RT dulu. Oke siap. Biar ada temennya. Iya ini aku mau ke sana tapi itu dulu sini tak pegang ke. Apa ya ono kebugiro barang? Oh iya. Terus. Nggih. Talu lanjut. Pak iki kok ono bau-bau Tekan banget. bau. Malah rusuh kabeh iki. Aku kan yo rak mudeng to. Apa kuwi? Mas Tulus, iya. Pak RT gawat. Matur Mas Tulus. Nggih. Kula sampun ngendika kalian Mas Tulus nek kula niki kan terah seni kerawitan. Nggih. Kok jane pun leres datang tamu Bu Giro pun pas nggih to. Lanjut si sarung jagung lanjut. Nek kula biasane untuk pambuka cucur bau, gendeng cucur bau masih gendeng. Lah dalan niku napa niku? Landrang gendeng cucur bau, lanjut talu ayayaan, lanjut palaran wasit. Pak, iku apa, Pak? Pak RT, nanti saya bawain kasetnya ya. HS Arisan. Iya. Wah, malah bingung aku. Arisan. Ya Allah, iki kok yo angel men ki napa to Pak RT ki? Kula jane ngerti. Adate ngono lho. Lah, Wok ngono niku kuwi wau lho. Kan aku masih anak kecil. Aku ki yo iso rono nang nggone Mas Awas kowe Gondrong. engko delusur. Aman iki aman wis to. Monggo. Wis ana sing nampani kok Mas Gondrong. Mas. Iki lho Mas Gondrong. Mas, parkirane mau rame ora? Setor kene. Dilebokke rumiyin, Mbak. Lah jebulane gresang-gresung. Monggo. Nafsu makasane montang-manting ragati aku dhewe kang ngabate. Ayo Cak Gondrong. Ayo Mas Gondrong. Roro Jonggrang. Oh ya, oke. Mariki yo, mariki. Piye Mbak Mel? Margo aku goleki Mas Muji sing tak tresnani klinciku ucap Lo ngomong ngetan Surabaya terusnya balik mangulon longo nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta. jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali yang Semarang klinciku wis ana kandang gah Aim. Oh, iya kae tapi aku pengennya Mas Nah, Muji dhisik. Pade, video niku nak royalti lho, Dim. Mangsane. Arisan ki yo kabeh, mosok siji tok. Mas Gondrong arisan se. Monggo. Iki yo gondrong lho.
ya gondrong loh. Lah. Sing iki ya gondrong. Aku sih ya salaman sik. Ayo Mamel. Lah jebelane rusuk-rusuk wakasane montang mancing rono jongret mas ragane akeh aku dhewe kanggebane. Iki Mas Gondro. J. Hati-hati Mbak Mel. Mas Gondrong tadi Monggo, siapa? monggo Mas Gondrong. Mas Gondrong badhe nyekar, monggo.
duwe ati sakti mandraguna raja ngrang manut ason undut garwa Iya Bandung aku duwe bepono candi sewu sawangi kudu dadi iki apa meneh Pak Yo So, ayo pasukannya joget monggo. monggo Monggo Bu, ayo Bu. ayo Bu Sini dong. ya So. Agak ke depan sini. Aku wis kandheng cium marake cilangku Aku wis matur yen mensen omongan aton Wis tak aturi yen kudu marake lali Banjur punjopir sampean dadi Ora tak gagas, penting sesoto kok beras. Ora tak anggap, penting anak bojo warak. Aja punakoni, notore koyo kiai. Kita dewae, yen kelanggar yo ndloser dhewe. Yen kono aku rasuti Ilano aku beli Wong tuwaku kuat
ngerti keberatan. Ora manyo atiku Saya tatra tak sranani sun pikat uluting Mas Gadung mriki. Makasih Pak RW, makasih ya. Mriki. Yuk. Dirajakan Banyuwangi, raina wengi sing tau sepi, lanang wadon ing negani ilangake susahe ngati, longgo ning pasir-pasiran sempur-sempuran kelituan ambe mangan seloran lanang wadon upir-upiran yuk Chandra Pesona. Gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir rajakan bisi-bisi semayanan matri janji urip bareng sir-siran nambe janjangan gendeng asli yen nyuwun hop. Mas Kontrol. Yuk, iki ya lagune iki ya. Lagune iki. Cocok ya? Yes, oke. Lanjut. Nyawer? Iyalah. Gerajakan Banyuwangi, raina wengi sing tau sepi, lanang wadon negani ilangaken susahe ngati, longgo ing pasir-pasiran
Banyuwangi raina wengi sing tau sepi lanang wadon henekati ilangaken susah ngati Mas Gondrong lombok
nuwun Bapak Pak RW, sembah nuwun Pak Sukses RW. selalu Pak RW. Jangan jauh-jauh Pak RW. Iya. Nanti saya mau laporan susah. Saged, awas jatuh. Oh, Pak RW asli Jawa Timur. Saking pundi? Oh, Jember. Ngerti, Ngerti, Pak. Jember berarti mun caket kalih Banyuwangi. Kula pun nate mriko. Pantesan lagune Karang Kates ya Mbak Mel ya. Pantesan kok Karang Kates ya, Dik. Oh, Nggih. jenengan ning Wonogiri, Pak RT. Wonogiri. Walah. Oh, gitu. Ibu nyaut aja. Ilang mesra saiki ana ning ngendi. Tanpa pamit teka nyulayani janji. Swara ati wong tansah ngenteni. Karang kates tinggal tresno kang sejati. Spesial Pak RW. Jampi saya budiku sayang. Sini, tak pijitin sini. Karangatis bendungan wewengkon Malang. Kinclong-kinclong banyune gugah kenangan. Saben lewat tumuju nyebrang wetan. Tumetes hatiku ratapan. Tunggu jejer sun elus nikmati. Orang lawas minangka dadi kasuri. Catur nitra laras tambang asmara. Suwi lirik angin tansah bidang rasa. Mbok yo eling Karang Katis saiki kowe ora rewes. Karang Katis ninggal tresno aku kowe nate sumpah prastya. Saiki ana ning ngendi tanpa pamit teka nyulayani janji. Swara ati mung tansah ngenteni. Karang katis ninggal tresno kang sejati. Bapak RW spesial kagem jenengan. Ayo. Asik. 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 Apa ya nek sing gak aneh kaya gini?